Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lare-lare kelas tunggal, kepanggih malih kalian Miss Rini wonten ing wucalan kebudayaan Jawa. Inggih lare-lare kala wingi Miss Rini kalian lare-lare sampun kepanggih wonten ing wucalan kaping sepindah, inggih menika tembang pitik walik jambul. Nah, wonten ing pertemuan kaping kalih menika tasih tembang pitik walik jambul. Nah, nanging anggenipun sinau kanthi video mboten Zoom nggih. Nah, mangke lare-lare saged ngapalaken malih tembang pitik walik jambul kanthi video saking Miss Rini. Miss, saya sudah hafal dari kemarin Zoom. Nah, sampun sae. Nah, sak menika kanthi video, mugi-mugi lari-lari tambah apal malih, nggih, tambah lancar malih. Monggo dipun baleni malih tembang titik walik jambul, nggih. Menika tembang titik walik jambul. Titik walik jambul sego kolong mambu entong. Monggo sami kondur weteng kula sampun kotong. Enak sego liwet jangan terong. Enak sego liwet jangan terong. Nah, menika wau tembang pitik walik jambul menika pun baleni malih dibaleni diwangsuli nggih supados lare-lare lancar. Nah, mangke sakwise apal tugas pertemuan kaping kalih menika lare-lare mangke ngirimaken video kagem Miss Rini wonten ing Google Classroom saged japri wonten ing WA Miss Rini ugi pareng. Ngaten nggih lare-lare. Nggih, tugas saking Miss Rini nembang pitik walik jambul pung wangsuli malih. Mekaten saking Miss Rini, Miss Rini akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.